Siti sama Rara. Dia mau bintang nggak gelem dijak kan ngeteri main awang kambek makku ya wis lah tak terne terus aku belebes mau ya. Ini kita jalan-jalan tadi wis kesel kan dijak tuh. Ki arep golek apa Mbak Sit? Golek keranjang. Enak Mbak Sit, panggah no. Sepi ya Mbak Sit. Ki, sik Mbak Sit. Aku ki arep metu dhewe wedi, gak anakku gak gelem ya Mbak Sit. Terus golek kanca Mbak Siti ki. Kon bonceng pisan. Ini Mbak Sit. Wis panjang lagi tuh. Sing gede wae iki. Ki Mbak Sit. Kira Dua. Suaranya nggak podo, engko tukaran nek podo. sama ini coba. Hah? Oh, merah harus. Hitam malah raga pengereket Mbak. Beda, beda Mbak. Apa? Salahnya. Oh, cerita nang aku ndek iki. Tapi sik diutang kancane 4,5 ngono lho payu 9.000. Sing sayangnya wis paling lho. Oh, wes berarti sik kok ya. Ambike duwene aku lho. Duite? Tapi aku mau sarangan mau dhewe apa iki? Ana Mbak sih. Jane sing nganu ngono kelombo ireng era. Halah botolmu minum nih. Mbak sih. Mami bener araan cacaan enggak ya? Dek saya mah ya? Enggak duwe kayaknya. Jadi mami ya, itu masih kalau perlu Mbak sih. Tinggi. Murah enggak delok malah pulang. Iso. Kok murah kuwi karo nganune ya? Sak piro tapi? Gimana Bek saya mah ya? Mbak nek omah. Wah, Pak Kaji rasa menentang apa spray itu kita enggak perlak ngono kuwi lho Mbak. Wi perlak wi, ngono wi atas ngono ya. panas ya. Sopo kuwi? Kan kamare kan dijaga apa-apa ngono kan. Oh, gentonge kalau sing ngebek-ngebek ya asline.
anak regane to, Mbak? Sama bek saya mah. Enak nggone ngindeleh murah lho. Wong kamare piye kok. Kilo, Mbak? Enggak duwe. Kok sesuk ae. Kenapa? Rp20.000, enggak roh. Om, klempo toh. Yes. Di tempat sandal. Aku anak coklat baru. Kayak sandal. Temenan ngene iki. Iya. Wis ndembe wong ngono kuwi. Lah ngene iki demen apa enggak? Model-model ini iki. Iki lah. Ya Mila. Masa kan ambil? Iya, tak tembasnya enggak apa-apa. Ya apa enggak kekecilan? Tanya ibu sampean. Tanya ibu sampean. Wah, itu kecilan enggak? Enggak oleh no Mbak, setelah daging dijajan. Kecilian enggak? Kok kegedean piye to mosok? Bas martabak. Dalam. Sudah. Iki barangnya lek belanja dadai kerja.
Jalannya sen Masya Allah. Orang hamil dilarang lewat sini ya. Mesakne bayi ini. Ya Mbak Sit. Buri anak motor Mbak Sit kok ora. Tibake lampuku. Siapa kejadian ini? Ini kejadian. Nah iya. Lah wong ora. Lampune dipateni nah. Wong iki wedi lek padang. Bek. Dek. Dek saya mah. Nak Bek. Jendelane dibuka ya. Kenceng kau jendela. Kenceng. Ki hangarku Mbak Sil ki mau. Kowe ki tak aku dhewe sing ki. Sing tak anu sampean nanti ra. Be aku. Mbak Sit cuman Mbak Sit. Tak anu bintang sing coklat karo kacang. Putusane nek. Bu, aku mau rembulan. Ya kok. Mbak Sit numplak Kan aneh toh panas. Sing ki. Siapa itu? Kuwi dak Pak Kati. Ya. Halo. Paanku rasa apa? Tak anu sampean tokno enggak apa-apa. Sermamu apa ora? Ya gorono ya. Ben penak nek ngono ya. Kayaknya apa kayak? Yo. Beh. Itu Bek. Ngoyoh ning kono. Ngatur. Beh, ora cuci tangan nuyokan. Bek iso. Cuci tangan. Enggak usah. Net akhirnya ya. Heeh. Langsung. Wis marem kok Mbak Sit. Jajanmu enggak mau ambil yo. Mamen. Duwe bae taplak Mbak Sit. Bae wis punya taplak iki. Pala apik taplake. Kayak puse ya. Meong. Kayak klambi pik girah wis diseleh nek kono meh. Baca ngopo? Sik ngenteni sik. Dimukno to Mbak Sit bene to dipangan kok. Ki mau bintang gak ikut soalnya wegah kesel. Aku arep budal iki mau kan ngeterni main awan
karo makku ya. Terus karo Mbak Siti diterne Menawang. Soalnya aku lek wengi metu dhewe nggak wani. Dadi golek kanca iki Mbak Siti. Sing nganggur, sing siap diajak kemana aja. Mbak Siti siap diajak kemana aja. Sampean kena kan nggak nyapa-nyapa. Tak ajak, lek gelem ya melu, nggak gelem ya ora.